nganu ki oke banget iki klambine lemari nganti kebak. Ya ibu, aku yo kenangan-kenangan ya. Ki nek di nganu sesuk tak pilih tak sumbangke wae piye? Wah we, Tak anu nih. ayo ya ora apa-apa tapi wah aku sing anu katok kenangan lho kuwi. Heeh. Katok suwe ngene iki kenangan. Soale kowe iki ngerti ra kowe? Kowe iki mergo doyak ki rek tanggamu dhisik aku ngapa kowe awalan nang soran kok doyak anu digebuki kang cilik-cilik. Guyu. Oh iya. Ayo ngerti kowe ora ngomong nak tanggamu dikira kira dicoba galak. Moya arek tiba aku ki. Iki? Kene sih. Redokan sesuk tak pilihane wae iki. Ya ora apa-apa aku pilih. Aku kenangane akeh ya kuwi. Nek aku ngapel aku kuwi. Walah. Antek Kabeh kok kenangan. Antek ora tau ganti dhisik di karo rasane tanggomu. Untung aku krungu yo aku ya ora penak aku jadi balik ganti tenan ya. Ngapel ora tau ganti. Iki lek wis nganu to. Wis ra sedeng to. Ya wis ra sedeng, wis do cilik-cilik nang lemari jane akeh. Ha iki lara nek di nganu, sesuk dikatek. Yo pilih ono nak anu. Nak arep di nggo sumbangke ya ora apa-apa. Mbane bak-bak iki lemari ngono kuwi. Ya ora ono wektu. Kangenan jiko. Resik-resik yo ani. Yo sok tak ewangi milih Bu. Iya.